Hina ilal haji. Rombongan-rombongane pedagang-pedagang sing padha arep tindak haji. Pemati sing nganggo unta ngliwati segara ya numpak perahu. Numpak kapal utawa perahu. Lajak tekan tengah segara pangkasoral markabu wa taqa waqtul haji wa fihi insanun ma'hu bidha'afun fi khamsina alfan fatarokaha watawajjaha ilal hajj. Nang tengah segoro kapale pecah pangkasaro, otomatis bingung jamangah utawa menungso sing nang jero kapal wis diniati rek ngibadah haji enek alangan kapale pecah. Lanjut piye waktu haji saya cerok nang kono sing dimaksud wadok waktu haji we otomatis kapale pecah waktu naik haji saya cerok naik kaya kendaraan mbok menawa nang kono dijangkau sejam tekan dadine 5 jam otomatis wong-wong do panik juga.